Yang jo abdi iki yo sing riko regiani, opo kurang welas, opo kurang sayang. Kok sing tau bener koyo kebelinger, make biaya riko nomburin iso ngelio. Padahal yo wis so turuti kape penjaluke ati tetep biaya mungkir welas e dipelintir. Mati yo biaya riko yakne sing katon moto sembremet ati nyawang riko ambi wong liyo. Isung koyo watu kambyang hang keli nang tengah sekoro. Isung koyo dene angin hang sing katon moto sing ketoro. Nanti sun iki koyo sing ono artine nong atin riko nong olep riko mung anane isun riko sio sio. Sing on.